Alhamdulillah lur ning desa iki MBG setiap waktu dadi ora bakal stunting iki. MBG mendapat berkat gratis bar maghrib iki lho lur. Ning desa kuwi rejeki tidak mengenal waktu ya ta. Maghrib-maghrib wis entuk slametan saka nggone Mas Faiz sesuk arep sunatan. Muga-muga sunatane lancar, modele dadi apik kaya nggonku, modele dolphin. Wah. Oke, mari kita unboxing lur. Mau tak gokke pecis ora iso bungkuse aku lur. Iki ning kene lho. Ana paha burung jalak ya ta. Telur. Telure satu tapi iki diiris lur. Lah. Iki anakan ikan mola-mola lur. Lah iki, kok ngene bergizi iki lur. Tempene double ya ta. Terus ana godhong adas. Lah iki. Bar mak miki langsung bancar le nyusoni lur. Nah, terus segone iki lur sakmene iki lho. Asine mau ki mur sakmene tok lur. Lah njikuk dhewe ya ta. Terus ana kacang. Ana apa ki selada ya ta. Ana apa meneh? Lho. Sembarang barang ana lur. Wis monggo. Kowe tak kei iki ya ndoke siji ya tak kok kene ya lur. Iki karo tempe siji ya lur ya. Tak kok kene itu ya. Iki bagianku lur. Monggo dipun dhahar lur. Rasa isine-isine lur. Ya, segone tak kei iki lur. Nah, iki aku ya. Monggo-monggo dipun dhahar lur. Bismillahirrahmanirrahim.